Semoga pamintaku nimasito hase atot runtut tansah reruntungan ing sarinto sabo gini datan kenggang sak rambut lamun ado jageting ati yen cedhak tansah mulat sito asitu kita mimilan mintuno ayo nimas bareng tapi wajib sito asep Sugeng rawuh Mbah Sutir menika. Mbah Kaji Sutir. Mbah Kaji Sutir. Menika nggih MC Tayub. MC Tayub suarane ya Kondang Kaloko dunia akhirat dan juga alam baka. Ning kuburan ya wis viral padha wae. Ora ning akhirat tok ning Alah donya. seger waras. Lah iya, sing penting bagas waras nggih Mbah, bekakas-akas. Kekuatane wong lanang kudu ya bekakas-akas. Sugih mblegedhu bekakase ora kakas ya repot. Repot. Semoga romansa pelan tapi pastinya. Mata audio. Matamu. Matanya siapa? Matamu. Aku melu sapa dek Aku kan setia satu wetin nganti saiki bebasani peteng kepak obor sumunan andika pangayomanku lahir batin bongos nyata mongasa dikasa muni kurang renung Nanda yakti pasek seni rika lane So yeah, sik dawu. Sik dawuh, nek ora dawuh ora marem. Tapi Mbak Andana nek lagi anyar-anyaran rasa dawa-dawa. Ora usah ya, Mbak. Iya. Sing dawa-dawanan Sak aku tok cukupe wae. wae. Engko sakit tak berdarah. Apa iku? Ora usah diterangno. Ah,
Kerawus wong kene kok. Ajarono lagi nganten anyar. Aja monggo. Mugianto kaheng widhi dilanjut. Enji dilanjut. Engko nek ora dilanjut ya kemoga. Pak Lek Togret, piye sido nyanyi meneh? Heeh, mangke nek bar jam 1-an ya. Wis barno. Tak jam piro ngono lho, maksudnya sing genah. Oh, jam 3 malah. Esok pagi. Oh, 3 lagu kas. Oh, maksudnya iya. Mana jam 3 arepe subuhan malah. Semoga. Mugianto. Para rawuh ingkang dirahmatan, kula niku terharu dan derek